surunge tak bedul ya wong bada-bada ke njaluk ngapura dingin karo wit bolet budin ya. Bolet, Din budin, njok ngapurane ya Din ya. Nyong akeh salupute karo kowe njaluk ngapura ke. Iki barbada sih karena nyong butuh maning karo kowe budin. Tak bedul ya, kayak apa jajal, apa isin apik banget kok. Cilik wite ya. Bismillah. Wah. Oh ya, nyos ngapura ya apik isine ge ya. Wah. Pancen anggar wis njaluk ngapura dingin. Boleh deh budine sini apik-apik lur, gede-gede lur. Wah, mantep ya. Ya, dan pokoke kowe ya. Pating renggenuk ya bolet ya. Wih. Dan wih. Masya Allah, wih. Jan pating renggenuk iki lur, yakin. Mantep lur.